kakun sing diarani jawaban cangkringan mau eyang. Ari patokane demening senok, tapi beli seneng anane senok duwe wong tua kang kaya ini. Kang Mas, Kang Mas Wisnu Murti, mohon ampun Kang Mas. Apakah langkah persyaratan sejen Kang Mas? Hanya kuwen rayi penjalukane kakang, jawabane kakang gelem bebarengan lawan rambut kasih. Hanya rambut kasih kang bisa mutus akan. Kang Mas, rambut kasih benar-benar bingung Kang Mas. Tapi rambut kasih demen karo sampean Kang Mas. Rambut kasih mau pisah karo sampean Kang Mas Wisnu Murti. Ujar yang kono rayi. Eyang, Eyang, maafkan rambut kasih Eyang. Rambut kasih benar-benar bingung Eyang. Jalok gampang keluwi ningen di senarep nitipaken diri ningen di senarep yang sama raga rusak jiwa kelawan raga iling-iling kelingan dileli porora kelipur tanpa lawas kolane dadi temutan tanpa lawas Pagi. Kula eyang. Banyu matane diusap jano. Bukatan bener eyang sida di pengala. Saliramu ajar aku yayi demi kebahagiaan putu eyang bakin dadi korban sirano eyang rambut kasih ora sampai hati eyang singaran wong demen alang-alang anak gunung singaran wong demen kuno anak tumbak cucukan jare kadirunjang mangsa wurunga singaran cinta aja dibohongi no ayo laku kaken no iya apakah sampean tulus ngomong sing kaya mengkonon eyang eyang rela no demi kebahagiaan rambut kasih eyang iya yeah. Yang ugane mengkonon maafkan rambut kasih eyang maafkan rambut kasih eyang aduh Gusti kulampun
sambat sambat ning sapang panutan jaluk tulung ning sapang prikuat nganggar lara ora kuat nyang gawiran ampun Isun percaya rambut kasih setulus lan sepenuh jiwa rambut kasih temen lan sayang lawan wis memurti mudah-mudahan rayu ora salah dari catatan urip sejarah isun wong loro iki bebarengan lawan Kakang Wisnu Murti rayu. Ayo Kang Mas. Amit ngir Mas. Ya Dewa Murbeng Dumati. Sabar tatapan kula selerse masih kemutan beli sampian Mas. Alon dingin Mas. Paman Pati. Kula Pepati Sakadumas Pujangga Seta ngir Mas. Bener sampeyan Paman Pati Pujangga Seta. Iya ngir Mas Wisnu Murti Paman Beli Samar. Anak gawe apa Paman? Sengaja kamanan Sakadumas tertarik dening Paman Pujangga Seta kanggo menyelidiki siapa diantara biang keonaran ing bumi Sakadumas. Paman Beli Tega nyawang Mas Putra Wisnu Murti. Takdir kang ora kena dipungkir kadang kang ora kena dipompa wis cunduk tekane waktu wis ninggal apa sampean sengaja dikirim kengket ditelik endi? Iya. Diki marang isun keperintah dening garwan isun Galuh Purwati Paman. Atas dasar rencana Paman Dewek. Menawa kurang puas Galuh Purwati atas kematian najan rama mertua sang yang remuhun. Isun siap. Najan apa kang den rasakaken? Najen berat isun tak pikul paman. Dudu murono para nengger. Namun sudurunge paman rangaken apa kang dadin pinuju lan apa kang dadi keterangan paman arep takon dingin maringger putra. Sebab apa? Sengger Mas Putra ninggalaken Sakadumas. Sakanakan nok Ratu Ayu Galuh Purwati. Kaya-kaya wong rasa kecewalan rasa suraya iki ana salah sijining wanoja kang bisa bersanding merengges anu angger Wisnu Murti kinki wanoja simpundi hanya bocah wadon kin kang bisa nyelametaken jiwane sun Wisnu Murti paman bisa nyelametaken ora kepindho gawe maksud angger Wisnu Murti apa tergeletak ning Siti Buntala nyawa isun wis mati paman ostah.